spesial Pak Mes sering ngeplak sekalian Pak To. Monggo Pak To sakit pater. Ora kedanan mripate lalak lalak ngame ame. Aku ngerasa hatiku hanya wan esem lan guyumku. Sayange anakku loro urung rondo kono
sing hebat ora ngerti sing Bandung lanang ing jagat putra ratu penging Prabu Damarmaya aku duwe ati sekti Bondowoso rara dongeng manut dana pundhut karwa Bana wong ayu iya dongkang banyu nemu tatoro otak kowe wanita sing hebat ora ngerti Bandung lanang jagat putra ratu penging Prabu Damarmaya aku duwe ati sekti Bondowoso rara dongeng manut dana pundhut karwa Jaga Bandung aku kerpe bebona Banamu kaya ngopo wong ayu iya dongkang banyu nemu tatoro iya matur suwun kembali Pak MC bersama Loka Manunggal sing penting guyub rukun